Gua ketembak ora maju-maju. Apa kuwi iki kelep pro Memet po Andes ro komet to iki. Mbuh. Lho, pacakane lho, mung kurang siji merongose. Persis. Nah, Kok sik Mas Rut. piye? Iki jenengane Memet ro kelep. Heeh. Ning kurang brongose. Nek sing iki brongose irunge. Irunge. Nek nggon aku Apa nih? Baduke. Apa nih yo? Semprit. sik api ya Met. Oh tasakurannya iki to Met. Sasakuran ngono kuwi. Oh, tasakurannya iki. Yo, alhamdulillah iki tasakuran sapa ora ngerti aku. Lep. Ya njaluk mik ra. Tasakuran apa taksak kurang? Tasakuran Bama Kepala Das Desa. Das Desa. Kok das Bapak desa? Nur Wasis. Oh, Pak Nur Wasis. Das desa edan kok kowe iki. Alah Pak Lurah. Das kok piye? sik. Das ki pitik. Saiki anu Dek. Apa? Oh, Pak Lurah kok didas-das. Weh, wes. Ora apa-apa meriah kok, Juk. Yo sik. Dar. Ben rampung sik. Emak jedar. Pak Jedor. Weh, Ora ono. Ora tekan. Sik. Woi, Lep. Ya Ono sing gede. Billy. Wah, Billy ke senengane kok ngono kuwi. Disenyumi cewek kok ngono to. Oh, lho, Billy lho. Heeh, Beli. Billy. Ngelih-ngelih jeneng. Katene Bali yo. Ora, sik nang TikTok sik FYP. Napa? Mas Renggan ya Mas Mas Renggan. Rengga. Mas Renggan. Mas Renggan kok umpetan. Weh, Saya kayak mau wis joget kok. oh, mau ya narono kae? Heeh. Oh alah. Hah? Ketemu cilap. Napa kuwi? Sik. Kon apa? Kedar dene. Wis api. Sik, Met. Ya wis. Rampung ke sik. Wah, wis. Alhamdulillah paring terang lan sukses ya. Wah. Ya Allah, wis. Wah. Kira ono teke iki tekan sesuk esuk Ya ora wis. ono teke. Alhamdulillah Wis entek. Bapak Kepala Desa, Bapak Nur Asis, alhamdulillah diparingi lancar. Alhamdulillah para udan ta sih. Oh, Nah, aku wis biar panitia mau. piye? Masalah udan, piye Cak? Ngundalke cawete semangat. Kayak ngutangke cawete bojone. Oh iya, Po. Cupes. Pantesan bojone lakone ngene iki. Ayo ilang. Oh iya. Ya wis. Yo. Wis. Alhamdulillah. Kok anu wae saiki kanca-kanca dinyanyikke sik. Dijoget Apa kuwi sik. tekan kene kowe? Jual dhisik kowe. Wis meneng ketok kowe iki. Yo. Anu. Yo. Ayo berangkat. Kalau nyanyi dhewe. Kok milah-milah kowe. Yo. Tinggo trauma. Ora iki berteman di TikTok. Oh, berteman di TikTok. Anu, Mengikuti. follow-followan. Oh, puluh-puluhan. Dadi iki kan bapakne. Nah, iki anake. Sing follow sapa? Anake. Ojo follow wong kaya ngono. Di unfollow. Kok iso? Rupane wewe medeni ngono kok. Ya iki nek ya nek medeni ngene iki. Nek asline Asline piye? Ya Allah. Kriseni. Met. Kowe nandi? Nyiapke. Ya. Ayo prakanca ngaweruhana. Regene yo ora gelem di iya. Ora gelem ngomong kowe kok. Nek sing eyak iki lho Tian iki lho, Yan. Ya didadah fan-fanmu. Yan. Yan fan-fanmu. Sapa sing fan Mas Tian? Saiki sapa sing fan Mas Kelep? Ora ono. Memet ora Memet. Alah, memet meneh. Ono wis. Ora ono. Arek aku ya didanjani kok ngopo ora ono sing Ora ngefan ono. lho. Ora ono. Kejaba bojomu Wis, dhewe. innallaha wa sabirin. Oh. Apa kuwi artine? Bebek no dhewe. Bebek no dhewe ra ono anu stro. Ya yo. Yo.
Jagat loro rukun kang siji bisa sira kalan ngaji kabeh pindone nglakoni salat kaping telune bayar zakat kaping pakoso ing bulan Ramadan limo kaji lamun puasa beri namanya Jawi agami Islam sudah sejauh dari pangeran ki wong loro ning kok klambine ra seragam iki kepiye to iki Nyilih wek sapa kuwi? Nyilih wek Andes mau. Napa? Kowe aja ngomong seru-seru. Ya napa? Nyemprot ah. gila Serbet ya. Kok sik aja ngomong seru-seru. Ya. Iki meni Andes ngene iki. Piye? Lep sesuk aku nak sadene ora mangkat. Heeh. Kowe tak silai serompi. Muga-muga lancar. Amin. Kabeh ngono ya. Aku ya matur nuwun to. Kowe masalah rompi penak. Ngomong iki do nyawangke sing dienggo sak memet iki kotang popo. Ora kuwi. Ora. Kowe tambah ganteng nek nggo kuwi. Heeh. Tambah ganteng. Wale fitnah kenemen. Wis sementing yo piye Mas Rut? Ah piye kira kok? penake piye Piye mau yo lancar to? Mau dadi siraku, mau dadi Ora siraku. kita mau bledos to. Ora, Rut. Anu, Rudi ki rada tok piye mbuh. Apripun? Lek kene anu sok ratu aja saiki wis saiki lan menang bae iki. Heeh. Oh, ora tau nganu DM. Heeh. Ora tau DM, bobrok DM. Kene sak sego goreng aku moro kok ngasah-asah piring. Ya wis. Yo lagoke wae ya. Lagoke ya. Apa? Kowe pengin lagu apa? Lagoke pingine lagu Ki lho, nganu manut wae. manut. Kok aku tak nyanyi. Apa? Ping telune aku tak wae. Apa? Hah? Lagune apa ana ora? Joloro. Ana ora? Ya, engko bojo loro. Sik ngene iki lho. Apa? Iki kisahmu. Anak bojo loro apa wong gak aku siji amdan. Lah iya, kuwi Keling ana wektu. jeru e. Ya weh. Kom. Rut, Napa? asistenmu. Makane iki kok teko melu iki opo ngono lho kuwi. Ora iki. Iki kok rono rene katut lho, Rut. Katut. Ora lengkap sapa kata-kata yo. Takon. Oh, iki kok teko gelem lho. Gun aku kurang. Engko kok teko sego kotak. Sego kotak ya. Sego kotak ready to. Yo ready yo. Iki jare beda kata-kata lek. Kata-katane apa? Apa mau lah? Ayo kata-katane. Kata-katane. Beda rasane padha penake. Masuk. Telung dina sing jaluk telung dina paline kene weh Surono weh lab Lab, aku di nganu di WA karo panitia. Piye? Ya, saman siniar iki sesuk. Oke. diwaca sesuai itu tulisannya ayo Untuk para penonton semuanya, Pendelok. kita besok mendelok sing bener bahwa besok malam Senin
jadulan, musik jadulan dari Salaman Berdendang bersama Om jadulnya Magelang. Iya, jenenge apa? Yaitu Om apa iki? oh pemelek Manisnya Ronansa aku yang ngerti nek Renansa nanti apa lagi nanti di lapangan Drojogan Salaman di tempat ini di mriki ini akan dimeriahkan oleh artis ibu kota dari Magelang Cak Memet ono mo Udu kok nyanyi apa nek kowe iki sapa iki sapa Dewi Sakita to kowe oh iya Dewi Sakita sama Mas Rudi ora melu ora sadurunge aku seneng lho sing musik jadul kae ora ono sing ngajak ora ya engko tak omong panitia heeh apik iki alah judel meneh wis dilakoke meneh wis apik Dwi ora ngono kuwi dan apik oh nek tasakuran ngono kuwi ya tak sak kurang memang sakuran Lep, kira-kira sama narek nyanyi pura ki ono request saka Mbak Diah Citra Rimba. apa kuwi Tresno tanpa wales. Heeh. duh Iki. ora apal ora apal Allah, aduh. apa kuwi Wis kerep ngono lho. oh wis kerep keloro-loro atiku ning ya diwangi ya Ya. wangi. Ya. Tak wangi junjung. ya Ora nang muni. Ayo lep. wis kelep Sik. Terus iki muni wis kelep ngono. wis kerep Sing cetho. oh ya Terus iki muni wis kelep. Yo baleni. baleni Ya. wis kerep keloro-loro atiku Asik. Itu. Wis wajib kowe, wajib. Wis wajib kowe lah. Yo wajib Oh alah ora ono wis kelelep di opo kuwi lah. Wis. Magep nang dia. Yo Kok tak nyanyake kowe ya? yo Ya oke. Saya wajib apa? wajib Wajib main. wajib main Eli ya. Manut. Wajib main nang wadon Guru ilmu. Wajib main nang wadon Ojo liren yen durung rusak bodohmu Ojo liren yen durung rusak bodohmu Wajib main lan nang wadon urung ilmu. Wajib main lan nang wadon urung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Ojo liren yen durung rusak bodohmu. Robiku asale agawe wana Agawe wana. Robiku asale agawe wana Kamu mesuna tulungi aring sembahyang Kamu mesuna tulungi mari sembahyang Tulungi mari sembahyang Rapiku asale agawe wana. Rapiku asale agawe wana. Dinamo sunah nulungi mari
meneh ki aku di WA karo panitia. Rene lho iki lho maca dhewe lho ki. Rudi domongi, Rudi wis Rudi domongi wis jam 11:30. Lebokke wae montolane. Aluweh panitia isone mek nyotot ngono. Polsek lho iki. Aluweh. Ora urusan. Ambok polsek jadi bisnis luweh. Sing penting ora kriminal. Ora kriminal. Kriminal. Ora. Siput ngono ae. Apa kuwi siput? Oh wingi. Sopi food. Luweh. Los. Hei, aku wis diomongi Pak Nur Rasis. Piye Pak Nur? Pak Nur Rasis. Niki dibatasi mboten? Ora teko los. Nggih. Kowe lho yen Agung ya. Aku ya mau ya jaga ya. Yang penting aman. Aman mau wis masih wis melu nyanyi kok. Aman. Wis. Iya Lin Mas to kowe? Ora. Ayo. Aku Basarnas. Yo ala kok ngene manut aku. Kene nek saya ra trimo. Wah, Rene. apa? Yo Mas yo ra trimo ayo Rene kowe lho. Apa? Aku ngopi mau. Rene wani, kowe rene aku tak lunga. Kuwi domoro kuwi. Domoro ki. Awe yo apa? Ora tak wehi cilokmu. Ya lah kok apa Mas? Yo, lagoke Wajib arek mlaku. Laku wae. Laku ya. Tresno tanpa wales mau yo. Yo, TTW yo. Rudi Jaipong kok dengaren ana gerak garise. Ana garise. Maune disentir ya. Oh, jane. Ana garise tumo. Abot sesanggat uripku muga misumpah lan janji siramu sing lara ati tan sedya ngerti labuhku tresno tanpa sikat Mas Iqbal. Wis gara-gara lara atiku apa nyakai sumpah janjimu nanging sliramu tahu nyoba di hatiku gampang sarah kosong jagani tresnamu hati kau bagi wis tak coba inom lawan wangi mongso dalem tresno kuwi anggonku kopi nanging lagune kaya aku ora tau ning atimu ora sakabeh salahku yo sliramu bring sliramu teko ngapusi aku pancine kudu rapi lahir balik timbang lara iki saya kedawa-dawa timbang lara alang rusak wis gara-gara hatiku ambotnya kai sumpah janjimu nangis
Wis lah. Napa? Nang kene rasa lucu-lucu lah. Rasa lucu-lucu. Rupamu wis lucu kok. Alah rasa lucu-lucu nang kene. Kok iso rasa lucu-lucu. Ono kaya sekolah Trembawa. Oh, wis ngono kuwi. Ora cetok. Yo, ora cetok iki. Apa iki lagune? Lagune teruske wae apa? Oke. Apa kuwi? Lagu ini terus ki wae. Kuwi judul anyar apa? Terus ki wae. Judul anyar ya, Mas. Apa? Terus ki wae. Wis aku manut wis. Duwi. Bapakmu wi ora ngono kuwi. Oh, seseorang dadi Musa Silver. Wis yo. Wis teko bar iki. Yo, mafailatun. Mafailatun bare mlebu wae. Ya. Siap. Yo. Kuwi posisine bener ora kuwi? Posisi look in the look. Mafailatun ya depan. Yo. Mafailatun Assalamualaikum alaika minal anbiya ilahi. Mafailatun Assalamualaikum alaika minal anbiya ilahi. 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 Pemuda kita Toko terus ke dadepe rene lho. Darder-darder ayo. Ganggu. Halo wah. Ayo. Jo, terus ya. Jo lek kenapa toh kamu kok marah-marah? wis jo lek mlebu wae. Kenapa? Kamu nggak boleh marah-marah. Cepet tuwek. Ini Mas, dadepke musik ini lho. Mas, apa didepke tanggung mriki, Mas? jawab ku nek rene. Weh, panitia. Saya joget. Ya, yo. Arep mlebu lagune apa? Hah? Slompret. Iya. Para pamirsa ampun sami gelo kula sakanca badhe atur pangumpa sugeng amreksa nikasane wonten ing dalu niki rame critane anggone peperangan foto penggala foto tunjangan maning kalara ana sing menang prajurit kabeh padha nunggang jaran jarane lanang mlayu negan-negan angmetokake raja Arya peneksan ra ono sing kalah ora ono sing menang prajurit kabeh Lompret kembul Kejani yalo ketipo Imbal mondang loro salendro Salompret belok Cara kepayo klang beraengkol Wajan mengap Kujaga non kalian Pustaka kageman reong Pranyoto dawe kubiro Dewi lo met Dewi lo kowe dhewe kowe. Dewi kena Heeh. Ayo wis salto dhewe ya. Turu memet turu yo dadi sik urung dadi ora mlebu Dadi ora.
oleh latihan wingi dadi uget-uget anu Mas Kapit jare dadi jaluk warokan Sarip. Sik, bolone aku minggat ngendi to ye? Oh nganu gek ganti kostum Yo. gek golek brengos Yo. Apa? Yo, jarum-jarum. Yo, request jarum-jarum ke. YouTuber kabeh.